Togop nun Tombro beto lunga kok lalu lunga karang wedi kali sampeyan kok model niki ngaten Kanjeng piyambakipun sampun pelajar lan nyoto-nyotoen putrane putri mboten purun nah saniki piye kula timendha kemawon awi kundur mangke pados putri sak kukubane negara Guwa Barong ora ana sing apik anak kula moh wangune kok gaya temenan aku nek ora sak kop sendang sapa lan pradopa kumo Rama kados pundi kawontenaning pertapan dados sungsang bono bali Rama pertapan risak kados mekaten Rama larak tenan tono pun Rama iki mau nembe wae paripurna nggone nyudar gagasan kapireng marang kabeh para kadang-kadangmu para cantrik-cantrik nanging banjur duwe penemu ing pengangkah bengi sak candhae takjak wungon nenekung marang Jawata murid katarima ewadene durung nganti kumpul para anak putuku katungka buta ingkang tumeka iki gawe geger pertapan saengga gawe banten ing para cantrik-cantrik lan rusak ing pertapan Prangalas kula nuwun inggih wis to nggih kabeh momong gumantung kersane sing kuwasa kudune ngene lelakonku lan lelakonmu ayo saiki padha tata-tata siaga ninggal pertapan Pandita Kinarya Wangsit Pindha Kumbang sepo madu sarining tawang susuh angin ngendi nggone upayanen pasmone padang dudurina yen peteng dudu wengi kula dherekaken Kanjeng Resi saiki aku tak janji kowe upama ana sing paring pitulungan mundhut bebana menapa bebananipun kula panjenengan punika kedah minangkan mboten ketan dipun damel ingkang kanthi prayogi sabi pekawisan menapa pasabinan upama ana sing iso nulungi ning kepengin ngepek bojo kowe waton mboten denawa kula purun kula mboten denawa kula purun wong ning elek purun upama ana sing ngepek kowe ning wong elek ning bagus ning budak purun yen panjenengan gelem kuwi janji lho no ayo tutke lakuku mbok ana sing bisa paring pitulungan apa kang bakal dikersake aku mengko tak matur saguh minangkan inggih Bapak iya Bapak
Gop. Lalu mau karang wedi kali sampeyan kok model. Niki ngaten Kanjeng piyambakipun sampun belajar. Lan nyoto-nyotoen putrane putri mboten purun. Nah saniki piye kula timendha kemawon awi kondur. Mangke pados putri sak kukubane negara Guwa Barong ora ana sing apik. Anak kula moh wangune kok gaya temenan. Aku nek ora sak kop sendang sekolah pradopaku moh. Saiki ngene wae kok andum para kowe balya, para abdi sing tunggu kraton Guwa Barong Kancanana lan matur nek aku ora kundur. Tombro betot tak oyake gok ngati-ati mawon.